Untuk teman-teman yang punya UMKM, kami siap mempromosikan di channel YouTube Mowo Koran. Mari saling support dengan cara like, comment, share, dan subscribe. La ilaha illallah. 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 Loh, nanti mayite iki. Alamin min koniki cilik tak gedek no gede ra bakal tak cilik no kaya moro-moro muter to min kowe arep muter kaya ora ngomong-ngomong kurang opo aku ngrumat awakmu iki mangan tak enaki kadang ora doyan ya tak tukok nomi piye to min kowe lek yo wis tak omongi ora usah melu-melu balapan koyo ngeyel lek to min ning iki akhire mudar iki min piye terusan iki min aku mbok tinggal dhewe iki min piye iki min duh panas iki koyo ngene iki min tak pindah yo min terus piye tonggo-tonggo iki kok ora nek padha nglayat iki paijo karo cover ya minggat nandi gimang ora ngerti kancane susah kok ya malah minggat kabeh iki kanca tak rumangsa aku ya aku cok ana wong susah iki tekone ngareni mulene ndisi bareng saiki aku sing susah kok ora nek sing teko iki dan cok sopo sing wangi ngangkat jingku mosok arep tak angkat dhewe tak kubur dhewe remek nang gawakku iki men nah awakmu iki lho sakmene gedhe ne wingi terakhir timbangan iku lho 2 kilo ponjol 2 on mangkane arep tak dol gak payu men piye nanti kampret ini ditelepon mulai isuk ora diangkat WA ora dibales perasaanku wis ora penak iki nanti wong coba telepone maneh ora diangkat maneh ana apa jane coba telepon power apa ngerti dolan karo power iki halo assalamualaikum war waalaikumsalam posisi ndek ndi iki iki PSM me koncoku enek apa iki lho anu apa kampret iki lho diteleponi ketisuk kok gak diangkat di WA yo ora dibales iku ana apa iki? Perasaan aku ora penak mulai isuk. Lah terus coba mrene awakmu. Ayo tindaki bareng-bareng. Kuatirku kok kesambet apa-apa bocah iki. Kok ora ana kabar. Jam ya mene biasane wonge ning omah, Pak Jo. Ya ayo di endangi ning omah kono. Oke, Pak Jo. Ya tak tunggu ning omah. Ya, assalamualaikum. Ya wis. Waalaikumsalam. Piye? Iki lho, War.
Rasa aku kok rapi enak. Kampret iku biasane isuk ngono mesti nelponi ngejak nang warung. Monggo nukokno kopi. Ning iki isuk mau tak telepon mesra. Diangkat WA ya ora bales. Malah rapi enak perasaanku iki. Lha apa diundangine omahe? Yes. Ora apa-apa ya diundangi rono. Kuatir kowe iku bocah ya kesambet apa klebon demit nang omah ora ana wong roh. Malah ndadekne penggayaan. Ya wis ya, mudah ya. Ayo. Waduh. Lah kayak kampret kena apa kayak war kok gulung-gulung kayak ngono kayak. Koyoke sambet tenang kayak Pak Cok. Waduh. Awat iki. Apa itu Fred? Kowe iki nang dia ono kancane susah kok ngilang apa ya. Awakmu di telepon mulai isuk ora kok angkat. Jenenge wong susah iki bodolanan HP kene goblok kene. Lha iki sapa iki semati iki? Wis aja takone kono lapor RT kono lho. Kon mau yo durung lapor RT, durung lapor moden iki. Yo durung sapa iki tak tinggal dadi batang iki engko. Komor bangun nanti mau suwi men. Aku mau rene karo kawar kok malah terus ilang iki. Lah iki mung buah to Pak Jo. Kok niku sing lambat. Wis kene opo iki? Serasa kakean cangkem iki kampret iki lagi kepaten iki. Saiki kon pilih nang kuburan apa nang Pak Mudin? Aku tak nang kuburan nek Pak Jo. Ya wis, lah ngono aku tak budal nang Pak Mudin. Ya wis. Oh iya. Ukurane piro mau yo? Tak kok salah. Pret. Mau ukurane piro? Ukuran dhewe lho, ana tali iki lho, karo pacul gawa niku lho. Ki, tekan. Ya wes aku tak budal. Budal-budal lo kono. Wah, nanti Pak RT karo Pak Mudin. Wayah dibutuhne wargane malah padha minggat. Omahe ra ono, ditelepon ra diangkat. Ora siap dadi RT karo Mudin ora usah nyalokno wingi. Iki terus sapa iki pendosa barang ora ono iki. Iki terus digotong go apa iki? Wah, lha iki ana cagake jemuran iki. Mosok ate gawe iki. Tapi daripada ra ono lah, sak ono sing penting teko kuburan. Rasa nangis terus. Ayo gendong di budal ayo. Lah raimu kok malah goken terine pendosone ning ndi? Matamu iki jan. Apa, Pret? Gentermu iki lho. Waduh, sepurane, Pret. Ya tak selese. Aduh. Lah kon nge genter dikek apa to, Cok? Ya apa, Pret? Lah wong golek pendosa ora ana, Pak RT, Pak Mudin ra ana kabeh. Heh, kowe kuwi genter kuwi, sing penting tok kuburan. Heh, pendosane digadekne paling karo Pak RT. Lah terus piye ngature karo nggih genter iki? Wis dipikul wong loro ngono ae, wis budal rono. Mesakno kawur iki ana makam miskit mau, selak kaliren bocah yo kok. Wes meneng wis rasa nangis terus. Gak ayo ndang iki ndang dibudalno. Selak dari batang iku kok. Lah terus piye iki ngature iki? Wes talah manut aku. Wis ngali tandangane ngene. Ngenteni Mudin karo Pak RT wis malah wis kesowen. Tandangi dhe mosok ra iso ngene.
Lah kok malah nangis maneh. Iki lho dadi tandangi, aja nangis terus. Wes menang. Iku ngono wetenge iki, Cong. Mecetet piye, Cong? Mosok wetenge. Ya wis tak pindahi. Wah, iki bener iki. Lah kok kaya permen, Jo? Wis ta lah, wis ora usah protes terus. Yang penting dang dikubur kono. Wis pogong ya. Wis tak ukure. Dua woman. Jangan tak tambahin sih, Dik. Oh, ya, budal nih. Eh. Apak men yo, boy iki jane iki. Yo. Yo apa temen to yo yo. Wah, lejane iki karepe piye? Aku rono kok awak merono iki. Nanti iki budal iki. Rene lho nandi ku niku? Oh iya, lali kuburane ndek kono. Nah. La ilaha illallah. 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 La Loh, nanti mayit iki. Ngapa iki? Lanti mayitnya hilang, Pret. Nampi ya tuh, Cok. Nindik mang, Cok. Ya, saya tuh balik nih. Balik nih, Rana. Apa mana, Pret? Iki lo mayite alamen men ngon becik men to men men nanti ceblok barang to men men ayo coy emang ngono suwi men no ini ngendi lo pekampir taruh pahi coy serak luwe ini ki tak tinggalane tulisannya. Tondo-tondo apa iki? Harus ana apa kampret iki, Pak? Mayit bareng sampai ceblok bareng. La ilaha illallah. Hop. Nanti kau Warjo. Ambuh, mah tinggal nanti bocah iku mau. Lah iku tulisan opo iku, Jo? Oh, wedus malah tinggal muleh. Wes tandangi dhewe. Ngene lah wes wis dadi. Wis mari, Jo. Wes, kare ngecepi maesan tok iki. Endi maesane mau? Yo golekno kono, Jo. Apa-apa kono lho. Ya wes, saya tak golekno. Ning sabar yo, Min. Wes, iki ya, wes.
wetenge to, Cok. Lah sing tindase mau iki. Iki lho. Yo wes. Iki jane kena apa iki mau matine iki? Jarene kanca-kancane mah ya balapan terus tiba rempet dase pecah terusan. Lah kok iso sampe dase pecah ya ora nggo helm bocahe mau. Jembo aku yo ora rung. Lenggae lho. Aku lho ora tau ruhono arek cilik ndek omahmu. Kok ruhono arek ninggal ndek omahmu iku? Apamu arek iki? Arek piye to, Jo? Iwak kowe iku iki. Hah? Ancok kene iku. Oh, kurang ajar. Belan-belan iki kaya ngene sekali ne sen modar iwak. Ngerti ya iwak tak goreng ge lawuh iki mo. Amrene ya, tak pendem pisan kon dek kene.